kedean ini malah mengetu biasanya kan kan orang sekedar ya kong ya pertama jalan kampus itu lah ya aku dibujain kan kayak jalan kampus absen apa absen orang oh, ono barang teko lho. Iki lho guys, golek lawuh iki. Di Taiwan lawuh bekacot. Laku jane lek monggo senter ya pomo enak. Iki guys, kecot iki gitu. Tapi rasa akeh ya. Oke, lah terus ono dilungkas iki metu iki. Iku lho, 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 lho. Oh, kecat ya, ini ya. Kecat ya. Lho, lho, lho. Hah? Ya. Hah? Yo tak dekes ning dalan ngono yo. Ayo guys, golek lawuh. Golek lawuh iki gimbal. Lah dikek bodhe, Bang. Yo. Iku lha aku anjen. Tapi kok bali kok ana mak. Iya. Iku kono dhek ning embung kono mau. Tuh, kalek pecat iki lho, kaya ngene. Taiwan.